Halo guys, selamat sore. Dan nuansa mahku. Foto sik ini iki. Masih foto kayak menok. Nok. Nyalai jero itu nyok muni nok. Nyalain Faidin. Mohon maaf. Faidan batin. Ya. Nyapa kuwi? Sing. Terus Mbleke ditutupi mbleke. ngapa kok tutupi? Mblekku gedhe Mbah Bu. Mblekku gedhe, heeh. Bojoku sok malam-malam nretem-nretem bojone sok nretem-nretem mbleke gedhe ya Nduk ya. Nggih. Mbleke Nduk gedhe. Kok tutupi blek enek. Mbleke sakmene gedhine iki. Ya. Sik to saya. Sabar to. Dipepesi. Pempesi ndi? Mbleke dipepesi. Oh, Bungkus juga toh? Oh, lamu lho, Nduk. Sik to sayang. Nyapa dadak kok tutupi nek. Mbleke pendak anu. Mbleke pendak ngabar ya, Nduk ya. Yo, alah kuwalik asu pendeng. Wala apa nih toh? Nangis. Wonge buang air besar. Blek iki sapa? Mbleke ndok sarah gedhe anu Mbah Bu. Heeh, gedhe. Bojone sok nretem-nretem ya, Nduk ya. Heeh, bojone nretem-nretem ora kober metu Pak ngandekemi mbleke. Goyo menak wek. Blekmu gede ora nok? Enak. Mbleke gedhe. Enggak. Enak. Alhamdulillah. Apa tau nyawang aku? Ya wis gak ombo. Enak. Mboh. Blekmu gede ora nok? Tuh ke Rana-Rana ya. Yo ndelok sunset, bro, ndelok sunset, Mana bro. susunya? Telas toh. Puaskah kau menyakiti hatiku ini? Alismu iso koyo ngono jane nyapa lho nek. Puaskah kau? Sulap kamerane rak ketok. Bleke gede banget. Sok bojone metak ana lek marem retem-retem. Bojone nyapa? Bojone iki. Ya kan bleke gede ora retem-retem. Mosok? Iya. Alismu iso koyo kidang ngono lho nek. Alismu koyo kidang. Dene. Cak setahun pisan. Setahun pisan karo alis. Iki kan marem tuh ibu kaya aku. Iya. Oh, marem apa ora? Karuan. Lumayan. Ya lambene. Mingkem mo. Mingkem. Mblekku gede, Mbah Bu. Mblekku gede. Bojoku ben marem, retem-retem. Sesuk Sarah lek anu wis nyomplung ning kali ngarepan iki paling kouter. Cahaya. Wah, piye langi teh. Apik ya. Heeh. Soteng ta kuwi. Iya. Aja dikatak lah aku seneng. Apa iso isine? Alisku apik. Apa lho, Ndik? Kok ora kok blek ning cangkem pisan nih. Yo ora iki kan sik nyok. Yo. Apa sikatan apa, Bu? Masa gudal tok. Gudale. Atuh yo yahene sik urung adus kok. Kuwi sedina iki mang nyapa kegiatanmu? Kegiatanku halal bihalal. Karo Wong-wong matane asu. Kok yo ora oleh sanggup belas. coba ora lesang. Masa? Heeh. Iki ora lesang. Heeh, atuk jan aku mentua lho. Aku sesuk ora sudik ya nyangoni anak-anake wong-wong. Kok saiki anu tak sawang ajake wonge tuane nyangoni putuku, aku ya nyangoni. Tapi lek wonge ora nyangoni aku ya ora sudik. Enak men. Heeh. Aku kok. Wong iki koyo cermin ae saiki. Iya. Apa sing dilakoni wong Iya. diwales. Apa yang kau berbuat, aku yang itu yang kau dapat. Oh, iya. Ora nyangoni, ora sudik aku. Gelo, badanku kesempatan dilumpuk-lumpukne titik-titik. Oh, mau kok tokne ya. Kena nggih nyicil Aku nyapa nih nek ngetokne Sarah jarene ben ning omah turu. 11 to. Asu gendeng. Ya ora nek wong persiapan. Ora persiapan, Bu Doan. Lah kok ora persiapan wong iki wis metu. Ya ora metu. Ki nyapa atau awake lho ning omah ora moro omahe wonge. Ya ora apa-apa, apik ae nyangoni. Zakat, sedekah. Di bulan? Di bulan yang fitri ini. Motomu nyapa ya nek abang-abang yo nanek? Kok
matamu lho. Anu bibirku ini tak dilat tak ngene nih. Mbok ning niat tuku anu apa blush on. Nah, lah wong padha ae to. Rupane pokok abang ngono ya. Iki Sarah ngono iki jare. Ayu ning daerah bojone sok medhakno lek nretem-nretem marem. Dhe bojo ayu, mbleke gedhi, Duh. putih, Ngisingan. rambutnya ketel, saya ngisingan. Nduk tukang ngising ta? Nggih. Tukang ngising, Nduk. Oloh, eman. Oloh. Surup-surup bisa kok deken ning coba. Urung ya, urung suruh. Jam 5 muncul lho. Ndak apa-apa, masuk setengah 6. Tuh. Lo bubuk karo sapa? Bubuk karo Mbah Bu apa karo Bapak Dandi? Bathukmu nyapo ledoke. Nyapa lho, Ndi? Bathukmu. Ledok piye lho, Ndi? Tengah-tengah alis sih. Iki to? Dikapakne karo pacarmu. Oh, Allah. Ki mosok arepe ngokop kok ning tengah-tengah. Ya mbuh, iki nyatane tak ledok ngono. Kok iso karo pacarmu lho? Aku lho berhubungan suwi lho karo bapakmu kok iso pacarmu. Lah biar pernah tau pacaran. Ndak Iya. ndak payu yo. Elek soalnya. Oh, ndak payu. Oh, wireng ngono. Ndak Mas. Anu, wong lanang iki arepe nyedhiki aku wedi. Lah kok iso? Anu, jire galak. Mosok. Heeh. Galak ya, Ibu. Yo anu sih. Ndak jelas cara anu nesui ndak jelas nang rumah Ndak saku. jelas. Kayak ndak jelas. Ndak jelas ndak waras ngono piye maksudmu? Mbah kayak aneh ngono. Sing pertama bathukmu nonong, Heeh. Kedua lambemu ireng. jelebor, lambene jelebor. Heeh. Ketiga Ireng. ireng. Ireng iki nurun sapa ta, Nek? Padahal resik-resik ya, Mak. Heeh, mak resik. Aku yo resik, kowe kok ireng dhewe. Karo Mbak Nur ireng Mbak Nur ya. Wis meh padha. Ya ora lah ireng Mbak Nur lah. Ayo meh padha ireng-ireng. Oke. Ya ngono ki Ibu nyambet gawe golekne biadokan cangkemmu kok dadak maido ireng. Kok model mbek gayane turut sawah golek damen angon bebek. Cangkemmu kok dadak muni ireng. Lah jenenge ireng proyek biyen. Kok ya ora. Lagi nih bapak ya ora ireng, bapak apa ora nyambut gawe kok anu ora ireng. Berarti ireng kuwi standar wong nyambut gawe. Kowe iki Ora sik tak jawaban kuwi lho. Kowe. Lho aku dhisik. Ya kok Kowe sing belajari omong sapa? Sing belajari omong sapa? Kowe biar cilik kok Terus warai. saiki kowe kok malih ngono? Kowe saiki kok malih ngono belajari arepe ngulu sing belajari omong. Ya ora. Ya sembarang sing logika lek wis tuweki. Aduh ya Ibu nyambet gawe to le. Lah iya, sik to. Aku sik to, sik. Aku kan wis jawab apa sing kok takokne. Saiki ganti jawaban apa sing tak takokne. Berarti standare wong nyambut gawe kuwi ira. Ya ndak. Mas jangan kau buat aku malu dengan kebodohanku lah, Mas. Lah piye lho? Bukan gitu. Terus piye? Bapak kan nyolek angon ngiyup, Ibu ndak ngiyup. Lah nyapa lek iso ngiyup awakmu ndak melok ngiyup? Kau jahat Loh, sekali sih, piye lho? Mas. Mergo BBM mlayu-mlayu. Lah sing nek bapak apa ora mlayu? Ndak. Lah kok iso ora mlayu nek Ya bapak? takoni BBM.